Nih TLC break. Main break. Ayo. Ingat. Ri. Masare ayo Ri. Cobi ning TLC wae Ri enak Ri. Ayo weh. Kenapa is? Aku ketoke kurang cairan Ri. Wah, kudune kowe ngombe meja. Apa? Seri. Kenapa is? Aku ketoke kurang cairan Ri. Ayo pojok kan kurang cairan. Nyong pi mizon. Apa iki lah ngombe meja? Minuman isotonik mengandung elektrolit iso mbalike semangat. Kenapa ora lho? Yo, jajan. Oke, saya ada. Wah, dosnan yang kita ngambil ini. Ngambilan iki iso mbalik semangat meneh lah. Yo apa piye nek mlayune to, Lur? Yo, ayo Lur. Ayo, baliki semangatmu. Jos!